Oke lur, posisi di kafe Cikotek lur. Ngafe lur. Iki sing anu lur, mau sing ngejak sing mburi lur. Sing go sarung. Mau pemain teko mana lur, Mbak Mor ambek anake lur mau lur. Teko. Wih, iki anu penekan goncok iku. Anake Kang Ngalimi iki penek anake. Wih, medun. Medun. Celana polisi kok medun. Wah. Ora pengen kene-kene lho. Walah pemandangannya syadu. Dicepet burung lho iki lho cara ibarat. Oh. Cepet gunung lho nggone. Iki delok air mengalir. Caranya desain koi ndak masuk ya iki ngene iki. Rul. Desain koi masuk iki. Lho dikek ngana Mas apa iki? Singgetana. Apa desain nila? Wih. Iki do ditanduri jagung lho ngene. Panen iki. Kami jipo apa mau? Jipo jagung. Masa tandurannya Pak Ame jipo jagung kowe iku. Iya, Teh. Nek kene iso dienggo camping lho, nggo kemah. Lur. Delok lur. Wedian. Dicepet nganu lur, gunung lur. Cara iki rene nek Muria ya iso lur untuk kene lur jane lur. Iki aku nek kene iki jam perkiraan iki jam 4:30 lur iki. Paling mulai ya jam 5:30 wis peteng ae lur cara mulai lur. Lur. Sadu katanya di omah nek kene nggih omah nek kene sadu lur. Aku pengen lur sana. Penak lho. Digo nek pas waya libur kerja no. Dina Setu malam Minggu nak. Hitung tanah nek kene di omah, di villa, masuk lur ya. Kamu bosesar lho. Tuh, minta patu. Ngene lur. Subhanallah, tenan. Iki kafene lur. Pemandangannya pokoknya aduh tenan. Iya tak lanjut sih lur, tak lanjut ngopi sih lur ya. Dan ini ngalire ngene lur. Orang penaknya apa lur? Bisa ini nila wis nilane cepet gede. Air mengalir ngene iki. Dienggo selorotan masuk iki. Iya. Sing duwe jagung ngene iki enak ndek tanduran, ora lah nganu nyemprot banyu, ora lah ngompo. Lah terus nyuber kok kene ya. Wah, jagungnya subur-subur ngene ya. Airnya melimpah ya lho. Oh, ini selorotan, selurut ya. Selurut, aku tak. Kopi sik lho. Kopi. Tapi nek sing rasa manis ora nganggo gula lho. Gulane disimpen kok go mulai. Ini gula tak go mulai. Go mulai. Iya ah. Aneh malah radian ku tadine sing sapa? Iki radian ndok putih lho. Sapa dene? Lu kaya cerita napa kuning to? Kuning tok e. Layak kok lemu. Sing kangen mbok maning ndok putih tok. Mau pesen americano ning gone Cikotek. Kan banyak protein malah. Cikotek kan gak ono titik protein. Enak lur. Rasanya.